Oh iya, kira dia oma. Lah kok belum? Iya. Balik ah. Oh, cus, duduk kene kuburannya. Ada lho Wisan. Ayo, balik. Iki kembang tak bawa kon niku gawa anu gak gawa apa kuburan. Dampit. Aku salah nangis. Nek, pal kene 5.000. Aku kare nanti. Boleh. Kare nangis kurang itu. Ngantuk mabuk nek iso turu. Lah apa? Kesel. Padha ae. Yasin kok iso maca Yasin ora? Yo, ae saya. Sik aku ada njuk Yasin. Enggak. Oh, iso maca kok. Kok kan iso maca. Ben anak di kuburan di kono. Oh, iku lho di sandinge kuburan dhewe lho. Iya. Kuburan iku apa gak dikei jeneng lho ya mbok. Kok aneh. Harusnya ku wajib lho dikei kan. Pengen keluargae terus. Iya, jek kembang kok sithik kok. Anu nih. Iki aku berani. Iki, yo ketok anyar ngono. Lho, dikei jeneng mbek wong-wong. Ya. Yasin ku nanti rek. Kan. Jarus ta. Tapi kok yo balekno. Ya iya kok, masih kali tak colong. Mandara tenang nang alam kubur ya Ron. Anakmu iki gak iso ndongakno awakmu apik-apik. Yuk masuk surga. Amin. Lah niku kok mek iki lho. Yo, heeh. Paling ono dulure ndek kene yo. Ayo, ini. Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Summa ila hadrati ihwani minal abya wal mursalin awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama ila amin wal muslimin wa mulisina li jami'i ahli kubur wal muslimin wal muslimati wal mu'minin wal mu'minat wa sayyidina Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Jaron aku mek apa itu dungo iki tok mandara awakmu tenang di alam kubur. Kok winginane kaya antak penging bandengan iku Ron winginane kaya awakmu tak penging bandengan padahal aku ya mek guyon masa ana penggantine Ron. Manjur iki. Ngalah Ron kok cepete. Yo loro-loronya. Ya sini waktu ya sono. Iya. Kubure jam 6 jare. Bengi. Enggak, isu. Isu nemen jam 5. Tuh, kan krungu siaran wis jam piro? Hah? Krungu siaran. Siaran iku jam piro yo? Marisa koyoke. Nek gak magrib iki. Tapi yo sik suwene nguburi. Lah ngancene nganu matine jam 5.
siarane jam 6. Berarti dinepno nek kono ya. Heeh. Pertama ya ngono. Lara elu ngono kuwi. Iya. Langsung digawa nang rumah sakit. Heeh. Elu gede langsung. Iya. Pas laron aku gak iso ndelok awakmu. Aku tengok nganu krungu berita-berita teko arek-arek iku. Rek. Nang waktu wis ono wayahe. Lah iya. Lah iki kok cepet alum yo. Panas tok iku lek. Ya kan gak udan malah ngenani. Mulai harum mati. Iya. Laron aku gak duwe kanca maneh selain awakmu. Gak ono sing duwe cerita-cerita. Wong awakmu iki koyo tak anggap keluarga, Ron. Ron, aku kate balik sik ya, dhisik ya. Ya Ron ya. Tenang-tenang ndek kono ya, Ron. Assalamualaikum, Ron. Aduh, ngene iki. Aduh. Ini sakno ya, Ron ya. Nggak sih penting. Jadi Jor. Jor. Ini nomor kembali. Balik nasi kunani. Ya sih aku tambah nang Yasin. Hari itu semoga apa? Ini ono. Kita amale koyo apik ngene ya, Jor ya. Jor. Aduh. Ada siapa ini? Ngenangi lah kebetulan itu ya. Masa beda uang ya olahraga juga. Lah kok ini wis tuwek ala-ala hari ini. Sepi kok luas ya. Mbok gak pernah itu lagi. Sak itu lah. Cuma iki cok nek oleh. Nang sih lagi. Apa-apa Tanjur. Apa-apa. Oh, iki iki lho jauh ini cari konjur. Iya, saya sak ben ayo enak njur tuwa isan. Tiba kon mari njur. Salto lah wis apa iki. Salto ndek kene. Kayak wingi kan kok. Aduh kok. Lo. Lah, iki sepedane kok ndek kene. Lah, makane di kono yo. Iya. Oh ya awan, jeneng awak dhewe pekon. Ngaret paling. Hei. Ya wis. Ya loncat wae rek ngene iki. Nganggur. Apa ndek ndi iki? Iki. Hei, balik, hei. Kembali, hei. Ngono wonge kon. Sop Bu. Nganu sik ta? Apa iku jenenge? Siapa iku? Iku lho, ngarep omahe. Stres apa? Jumali. Iya boleh. Jumali apa Jumai iku? Jumai. Oh ne, tunggu cucuk lho. Kana penggawean ya wis nolong kowe. Berarti kok benane biyen kok nyolongin entuk kon. Iya, lek kesel. Jaluk lek gak jaluk gak usah. Jaluk. Enak kon. Nyolong. Kene sing meh dicekel. Kaya enak iki kaya rupane. Tebu apa iki? Tebu ijo kah? Hah? Tebu ijo ah? Mbok. Enak ah? Enggak.
Wis akeh atos iki. Kan roe lho ana tebu iki. Roe lho ana tebu. Oke, ben gak tau mantep bu. Ana ini. Hah? Ana juga. Enak banget sih yo. Kendeng ambil. Kayak ayo kah? San. Apa aku? Ini sih kan. Kamu sih di tebu. Jangan jur. Kita nono kono jur. Musik kaki ngarep dulu. Mari itu harus tepak. Kan kok nangis tak tinggal. Lapo? Aja nangis. Lanjut aja nangis, Jur. Kok koyo mesakna aku nang awakmu iku. Jur aja nangis, Jur.